warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh ing pamucalan basa Jawa dina iki. Kali kula Bu Citra. Muga-muga para siswa tetep semangat sanajan pamucalan saka omahe dhewe-dhewe. Ing pamucalan dina iki kita arep ngrembug aksara angka Jawa. Ana paugeran kang kudu dikatekake anggone para siswa nyerat aksara angka Jawa. Ingkang kaping setunggal inggih menika nulis angka Jawa diwiwiti lan dipungkasi padha pangkat. Mula panulise angka Jawa kaapit dening padha pangkat. Ancase yaiku supaya ora bingungake karo aksara Jawa kang ana ing sakiwa tengene. Tuladhane inggih menika adikku ranking 9 saka 150 bocah. Paugeran kaping kalih menawa ing samburine angka Jawa ana padha lingsa utawa padha lungsi, ing burine angka Jawa ora perlu padha pangkat. Tuladhane sadesa sing bisa teka 120. Paugeran nomor 3, wilangan kang kadhapuk saka 1 utawa 2 angka cukup ditulis nganggo aksara dudu angka Jawa, kejaba sing nganggo urut-urutan. Tuladhane taun 2018, umurku 30 taun. Sengkalan yaiku tetengare taun kang sinandhi sarana tetembungan utawa gambar. Sengkalan kang awujud tetembungan diarani sengkalan lombok. Dene kang awujud pepetan diarani sengkalan memet. Kang bakal kaandharake ing wulangan iki mung sengkalan lombok. Tembung-tembung kang kanggo ing sengkalan iku dianggep nduweni watak wilangan. Rakitane angka taun katata saka angka nguri banjur menyang ngarep kanthi ringkes tetembung 9 lan 0 yaiku kaya ing ngisor iki. Tembung kang duwe watak 1 kaya mangkene. Tembung kang duwe watak 2 yaiku. Tembung kang duwe watak 3 yaiku. Tembung kang duwe watak 4. Tembung iki kang duwe watak 5. Tembung kang duwe watak 6 kaya mangkene. Tembung kang duwe watak 7 yaiku. Tembung kang duwe watak 8 yaiku. Tembung kang duwe watak 9 yaiku. Lan kang pungkasan yaiku tembung kang duwe watak 0. Tata cara panyeratan sengkalan yaiku kaya ing ngisor iki. Aksara Jawa iki yen diwaca pancah keblat aruming wewangi.
Ica duweni watak 5, Keblat duweni watak 4, Aruming duwe watak 9, lan Wewangi duwe watak 1. Menawa ditegesi ojo lali diwalik, yen diwalik dadi nuduhake taun 1945 kang nuduhake taun kamardikan Indonesia. Tuladha nomor 2 yaiku sirna ilang kertaning bumi. Yen ditegesi sirna duwe watak angka 0, ilang duweni watak angka 0 uga, kertaning duweni watak angka 4 lan bumi duweni watak angka 1. Ojo lali diwalik yaiku dadi tahun 1400 saka. Nah, 1400 saka iki nuduhake tahun runtuhe Majapahit. Nah, menika para siswa ingkang saged Bu Citra aturaken menawi wonten kalepatan utawi kirang langkungipun, Bu Citra nyuwun pangapunten. Matur nuwun.